ternyata ono area skateboarde nang kene. Halo guys, balik maneh karo aku ning channel iki, ning channel Cah Desa. Dino iki aku meruput isu-isu guys, mumpung Minggu pengen delok keseruane Car Free Day ning Taman Bungkul. Ya opo keseruane lek dino Minggu Car Free Day iki wis delokne video iki sampe entek guys yo. Sepedaan laku wis. Yo ngono. Dilana ulah barang. Saya mlebu nang lapangane jero. Ya muter-muter meneh sik yo. Nih. Biasane mbek bocil-bocil iki. Mana? Ajak muter-muter sik yo. Muter-muter sik. Ana apa iki ning Taman Bungkul? Iya. Skateboard. Ya, ada ya. Enggak ada skateboard. Wah. Ini ternyata ono area skateboarde nang kene. Kalau ngomong ya nanti. Ya, ya.
ya siap muter merana mana ya guys. Lek merana mana ono apa ya. Ajak jalan-jalan daring pokoknya. Ya. Iki lokasi playground nih, permainan nang kene permainan anake. Ini UMKM, ini jajan-jajanan unik. Ini jajan-jajan yang ini. Iya,
kan foto yang mana ada sih. Kayak pecinta sepeda kuno yo, bodoh. Parkir nang kene iki. Tempe di so. Car Free Day nang Taman Bungkul Surabaya. Oleh-oleh nemu tempe godong jati. Ngen. Iki langka iki ning Surabaya iso nemu tempe godong jati. Ya kan. Tuh. Thank you.